Piye? Ya wong lanang sing gemati karo wong wedok. Gengsine dhuwur, wong wedok gengsinan. Aja tersinggung, Bu. Wong wedok ki srandal elek, gengsi. Ayo klambi elek. Omah elek. Sepeda elek. Gulu gak dikalungi. Kuping gak dianting-antingi. Lengen gak digelangi. Driji gak dicincini. Gengsi, wajah gak dipupuri, gengsi. Wong wedok nu ngoten niku. Bener ta, Bu? Mula nek dandan suwi, Pak. Wong wedok dandan suwi. Wong wedok ki moh kok tampil apa? Tampil ina rendah moh, ketok asor, ketok melarat moh wong wedok niku. Moh gengsi. Mula ngalor idul gawanane tas ngono to, Pak. Kuwi kan ketok kaya wong sugih duwite akeh ngono. Padahal isine iki PPO, Romason, langkung-langkung dateng segenap panitia penyelenggara halal bihalal, keluarga besar jamaah masjid napa namanya Nurul Iman Watualang, ingkang kula hormati bapak-bapak, ibu-ibu jamaah halal bihalal sedaya ingkang dipun rahmati Allah, adik-adik, para santri, para generasi kakung putri ingkang kula banggaaken, ingkang kula tresnani, ugi pendukung acara, sound system. Sound-e sae nggih, Bu, nggih. Swantene jelas, Pak. Nggih, tak dongakne laris masane, Mas. Niki napa di live streaming, Mas? Mboten, namung di syuting off nggih. Oh, nggih. Ugi grup solawat napa namine, Gus? Al Muenak. Niku nama asli apa singkatan? Asli Muenak. Nggih, dari Jogja. Jujuk saja nggih. Nggih, Bu, grup niku rena-rena sani. Nganjuk niku enten grup namanya Nababa, nabuh bareng-bareng. Nggih. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ngawali atur muji syukur alhamdulillah dalu niki kula saged sowan saking Sragen dumugi Masjid Nurul Iman Watualang Ngawi. Leres nggih. Wau sampun ngaos teng Bugisan, Pak. Bugisan Margomulyo Ngawi mriku. Dados niki pun ronde kedua niki. Alhamdulillah saged pepanggihan kali panjenengan sedaya nderekaken acara halal bihalal kanthi manggih wilujeng. Nggih, disyukuri alhamdulillah. Kula ngaturaken matur nuwun sanget atas undanganipun, derek remen, derek bingah, ngaturaken selamat kepada panitia atas terselenggaranya acara dalu niki. Luar biasa halal bihalal sing rawuh sak menten kathahe, lampune nggih puwadang, sound-e jelas, panggungnya ya keren kaya Indosiar. Terang sisan, ya Allah, sing rawuh nggih sehat sedaya, sehat sedaya, Pak, nggih. Tepuk tangan dulu untuk panitia, luar biasa nggih. Nggih. Berarti sing gak tepuk tangan wis ngantuk ngono lha, kan mau butuh ngecek tok jane. Pun ngantuk, Bu? Kok merem-merem ngono jenengan? Menikmati nggih. Saestu kula nderek remen sanget, tapi sagete kula namung urun donga iki mboten napa, Bu. Sagete namung donga nggih, nyuwun kali Allah, mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah dados amal soleh. Kok gak amin to, Pak? Amin telat yo ora mandi yo, Pak. Ayo to, iki wis anyak ya. Sing dhuwur methentheng kok sing isor meneng ae. Monggo sing serius ndonga tenanan, mugi-mugi acara niki dipun ridani Allah. Dados amal soleh lan beto manfaat dunya ngantos akhirat. Allahumma mugi-mugi diparingi sehat, panjang umur, tahun ngajeng panggih Ramadan melih lan Ramadan berikutnya. Amin Allahumma amin. Lah ngoten nak kompak. Sholawat lan salam mugi tetep katur dhateng panutan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tindak lampahipun, ingkang kita tiru akhlakipun, saha ingkang kita tenggo-tenggo syafaatipun. Mugi-mugi. Kita sedaya sak keluarga, sak anak turun diakui dados umatipun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saha berhak pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma amin. Bu, Pak, semangat, Pak ya. Pertanyaan, nopo sebabe kok ndadek enten halal bihalal? Cobi regu A, ibu-ibu jawab. Pas. Regu B, Pak? Pas. Aku yo melu pas nek ngono. Sederhana, Bu, dientenke halal bihalal niki mergo kula jenengan gesang teng alam donya niki ngrumaosi gadah dosa kok donya ku sapa? Dosa ngoten. Mergo sampun dipun nas al insanu mahalul khata' wan nisyan, menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Menungso niku panggonan salah, panggonan lali. Wong salah niku entuke dosa. Salah kalih Allah nggih dosa, salah karo sepadha-padha nggih dosa. Bapak Ibu nate salah mboten? Nate salah mboten, Pak? Berarti gadah dosa. Pinten? Oh, jujur ya. Ajeng napa dosane? Ditabung ngono. Bapak Ibu, monggo niki penting, dosa niki monggo diicali. Aja nganti digawa mati. Mati kok jek katutan dosa bakale nampa siksa ngoten. Saged nampi nggih? Kok ngoten lho, Pak? Nggih, mergo kula jenengan riyen jaman lahir neng donya, cenger bayi lahir niku, Bu. Gak nggawa dosa. Niki rak bayi kawakan to. Nggih to, Bu? Jane urip niki sederhana, Pak. Diwehi urip pirang taun ning donya, apa 50 tahun, apa 60 tahun, apa 70 tahun niku jane mung kon usaha piye carane engko nek sedo ya kaya jaman nek lahir. Maksude nek lahire gak nggawa dosa, mati ya aja katutan ngono tok, insyaallah engko mlebu swarga. Allahumma. Mangsaku jelas sih. Nggih, paham, Pak, nggih. Bapak Ibu, cerita mati kemutan. Niki perintis riyen Mbah sinten, Mbah Yai sinten? Mbah Yai Purnama, Mbah Rusdi sekalian nggih. Engko difatihai nggih, Bu. Kanjeng Nabi ngendika man lam yaskurin nas lam yaskur lillah. Wong sing gak syukur karo menungso gak syukur karo Pangeran. Mulane awake dhewe ditinggali masjid kados ngeten, perjuangan niki jasane para-para sesepuh. Mugi-mugi beliau teng alam barzah paringi nikmat kali Allah Taala. Kita saged nerusaken perjuanganipun nggih. Ala hadziniyah lahumul Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Matur suwun. Teruske nggih, Bu, Pak, nggih. Kula jarang-jarang ngaji mriki. Mriki nek pengajian umumnya rampung jam pinten nggih? Kula tak menyesuaikan. Bu, Ibu. Jenengan seneng dawa apa cendak, Bu? Oh, dawa ya. Nek pake seneng suwe apa sedelok, Pak? Suwe to. Dawa terus suwe. Nggih pun mengke mang dawakne mang suwekne dhewe. Mboten sah diwatesi nggih. Ngaji kelas-kelasan mawon, engko nek kesel leren ngono nggih. Padahal wis kesel aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kula balen niki penting, Bapak Ibu. Dadi urip niki asline kan berusaha piye carane engko nek sedo sak wayah-wayah kaya ndek lahir. Lahire gak nggawa dosa, sedo ya aja katutan dosa. Mlakne dosa niki diresiki terus. Ngoten nggih? Lah gandeng awake dhewe gak ngerti kapan leh sedo, rak mboten ngertos, Pak. Mung diparingi keterangan. Fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Lamun wis teka titi mangsa ajale menungsa, mongko gak iso diundur, gak iso dijokke, mung dikabari ngono tok. Tapi sok kapan niku gak diwehi ngerti karo Allah. Ngoten lho. Iki antri kok padha raruwe, mungkin jenengan dhisik, aku ora ngerti lho, Bu. Apa aku sing keri, terserah lah. Niku urusane Allah, muga-muga husnul khotimah nggih, Allahumma. Gandeng awake dhewe gak ngerti kapan les sedo, mulane nek ngresiki dosa niku aja diundur, undur, aja ditunda, tunda, aja dirende, rende. Mosok ngresiki dosa setahun sepisan. Ngoten lho, Bu. Asline, Pak, tuntunane agama niku ngeten, salah langsung njaluk ngapura, salah njaluk ngapura ngoten. Nek salah karo Allah ya njaluk ngapura kali Allah, gitu nggih. Salah karo menungso ya njaluk ngapura karo menungso. Selak kedisikan mati ngeten. Nggih, Pak, pun matur nuwun, Pak. Mboten sarebat. Kula nek ngomong mboten ngombe, Pak. Nek ngombene pas gak ngomong. Nggih, matur nuwun. Ngoten nggih, Bu, nggih. Kaya pakaian lho, Bu, kotor dicuci. Terus aja dienteni setahun ngoten lho. Reget ya dicuci, engko pas dienggo ngaji pas resik ngoten. Kaya nek jenengan ngaji fikih, ngapunten. Toya pipis niku rak najis, Pak. Nggih. Cara agama. Lah, mulane ajarane nek bar pipis yuk langsung cawik, aja ditunda-tunda. Ben gak nggawa najis nang ngendi-ngendi ngoten lho, Pak. Bar pipis cawik, ya sing rutin terus. Aja ditunda. Kowe mau pipis dek gak cawik ngopo? Lah engko larungo ya pipis neh, aja ngono. Ngertos maksud kula? Salah ndang njaluk ngapura, salah karo tangga njaluk ngapura tanggane, salah karo bojo njaluk ngapura bojo, selak kedisikan sedo. Dadi ku nek sedo ben keadaan resik, gak nggawa dosa. Paham to nggih? Lah, wong Jawa ngono kuwi angel. Isone tibake setahun pisan ning sasi Sawal ngono lho, Bu. Kula niku gumun kok kalih kiai-kiai riyin niku. Kiai sepuh jan kok pirsa lho, nek wong Watu Alang ki ngaku salah setahun pisan kok eruh ngono lho. Biyen piye lek ngerti? Ya sasi Sawal ki mang delok ora gak enek wong ngaku bener. Mriki enten mboten tradisi nek petuk kanca njaluk ngapura nek sasi Sawal? "Bude, lepat kula di sepura nggih." "Ya padha-padha." Enten ngoten niku mboten? Lah iya, kuwi nek gak Sawal wis ora lho, Pak. Nggih, ora niku. Nggih napa nggih? Nah, nggo maca istighfar sik, Bapak Ibu, nggih. Maca istighfar diringi, Mas, yo grup enak. Enak apa menak mau? Menak ya. Astagfirullah, apa maca istighfar sareng-sareng ya, Bu. Diniati atine njaluk sepura Gusti Allah nggih. Enten keyboard ya, Mas? Nadane sepira? Astagfirullah. Golek sampean nututi ya. Astagfirullah Rabbal baraya. Mangga. Astagfirullah. Terbang. Minal khotoya Rabbi zidni ilman nafi'an wa wafidni amalan shalihan. Ya Allah Gusti, nyuwun pangapura sekathahipun dosa kawula lan dosanipun tiyang sepuh kula lan dosanipun guru-guru kula. Sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Amin Allahumma. Mugi-mugi dosa kita di ngapura nggih. Diteruske, Bapak Ibu, nggih. Mulane tenggene Al-Qur'an niku sing biasa kangge acara halal bihalal, surat Ali Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Dan bergegaslah kamu, bersegeralah kamu kepada ampunan Tuhanmu. Lho, Bu, nek njaluk ngapura aja ditunda-tunda nggih. Salah tentang njaluk ngapura. Wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin, lan Allah wis nyawisi swarga sing jembare padha karo langit lan bumi. Bu, Ibu, jenengan pengen teng swarga apa neraka? Swarga. Allahumma. Pak, swarga apa neraka, Pak? Kok sego? Sing cetha to, Pak? Sego. Napa? Swarga. Muga-muga keturutan nggih, Allahumma. Saiki jujur, jujur, jujur. Kan awake dhewe rung tau weruh swarga to, Pak? Dereng to? Nembe yakin itu to nggih. Tapi kula suwun jujur, Pak. Bapak-bapak, Pak Lek, jenengan kok pengen teng swarga niku sing jenengan pingini banget ngono apa, Pak, asline? Oh, widodari lho ya lho. Kok padha ya? Padha, Pak. Aku ngaji ning endi-endi widodari ya. Wingi aku ning Magelang widodari. Nek wong wedok kok beda. Bu, ayo jujur, Ibu. Yen pengen teng swarga ya asline sing mbok suwenengi banget apa? Gak widodara gak muni, Pak. Wong wedok kuwi senengane bangsa keindahan, rumah mewah. Nggih, Bu, nggih. Lho, mantuk. Mas-masan teng krempyong ngono to? Duit ta? Widodara gak, Pak, wis gak. Sampeyan ketok wis jeleh, Bu, karo sampeyan ketoke. Niku wis kudrat tok, Bu, kudrat. Pancen ngoten niku. Dadi laki-laki itu memang ya kalahnya karo wanita. Mula wong lanang ngger wong ayu klenger. Nek wong wedok kalahe karo bondo, kemewahan. Nggih. Saestu, Pak. Wong lanang nek ditekoki, kowe nek milih golek bojo milih sing apa ngono, jawabe padha, Mas. Padha. Kowe milih apa, Mas? Ayu. Kowe ayu. Kowe ayu. Ayu, Pak. Wong wedok gak, Mas. Aku tau ngecek kok. Kowe nek pengen bojo sing apa? Ganteng. Lho. Kowe mapan. Betul nek? Kowe sugih. Kowe pinter. Betul nek? Wong wedok ngono iku, Mas. Gak ganteng ngono, ketoke nomor pira ngono. Lho, kuwi kodrat. Ya muga-muga keturutan nggih, Allahumma. Tapi niki pun dikabari Allah, Pak. Enten swarga sing jembare padha karo langit lan bumi. Manggene teng pundi? Swarga kok jembare padha karo langit lan bumi niku manggone teng pundi swarga niku? Teng donya. Ya Allah kok gak iso jawab to? Teng donya sing enek langit bumi rak donya to nggih. Swarga sing jembare langit lan bumi niku manggone teng donya mriki. Mula ana istilah surga dunia. Kok ketoke gak do ngandel to? Nek swarga sing hakikat ning akhirat, Pak, niku gak iso diceritakne, Bu. Sepiro ambane gak iso diceritakne, rupane kaya apa gak iso diceritakne, Mas, gak bisa. Gak iso dijelaske saiki. Mulane dijelaske nek swarga kok ambane padha karo langit lan bumi niku manggone teng donya. Mulane Bapak Ibu nek pengen teng swarga gak usah ngenteni akhirat, ning donya wis iso. Engko anggere jenengan ning donya kuwi rasane kaya swarga, engko otomatis tekan kono manggon ning swarga. Allahumma. Wong kono iku saka kono iku saka kene iki arep mrono. Ngertos nggih? Dadi asline penting kono apa penting kene? Penting kene. Kene piye tekan kono, ngoten lho. Kok ketoke gak mathuk to? Nggih, Bu, nggih. Kanjeng Nabi nate ngendika baiti jannati, rumahku surgaku. Kuwi ning donya apa ning akhirat? Neng donya. Dadi sederhana, Pak. Gak usah adoh-adoh, ayo nek pengen manggon swarga sing tenan besok ning akhirat diawali saka omahe dhewe-dhewe. Wis, angger rumah tangga kok ayem, tentrem, bahagia, gak tau tukaran. Kaya eneng, Pak, ya. Ya upama tukaran kan terus langsung saling maaf memaafkan ya, Bu, ya. Ngoten. Niku swarga, Pak. Gak susah. Kira-kira teng swarga ana wong susah mboten, Bu? Mboten, nek sampean nang donya jek susah berarti rung ngrasakne swarga, ngoten lho, Pak. Wis sampean yo gak iso ning swarga kono. Kok ketoke malah nyelot ra mathuk suwe-suwe. Nggih, dadi donya kalih akhirat niku satu kesatuan, Mas, nggak bisa dipisah. Ya kaya emper karo omah niku lho, Bu. Emper rak dudu omah to. Tapi nek sampean wis leye-leye nang emper rak ya enak ya, Bu, ya. Senajan rung iso mlebu omah. Ngoten, Mas. Dadi ning donya iki kudu disetel atine sing ayem, sing damai, bahagia, nyaman, bungah, aja susah. Nek jek susah berarti urung swarga. Kok do mencep? Setuju nggih, Pak? Aja kulino susah, Bu. Sing mbok susahi apa? Wong susah niku marakne lara. Akeh wong lara mergo atine susah, akeh wong sehat mergo atine bungah. Kuwi ya pesene Allah, la takhaf wa la tahzan. Urip ki aja wedi, aja susah. Sing mbok wedeni apa, Gusti Allah ngancani terus, bener nggih? Sing disusahi apa, rezeki ya dijatah. Kuwi nek lagune ayo nyanyi bareng. Buat apa? Gak do apa gak do sekolah to, ya Allah, ya Allah. Ayo to, Pak, ki lagu nasional loh. Buat apa? Buat apa? Susah itu. Oh, pintere ya Allah. Ngerah ulem telu e mecoco. Dilatih nggih, Bu. Aja susah nggih. Nyusahi napa? Wis, muga-muga mlebu swarga nggih, Allahumma. Di lagune Tiket Swarga sing Mas isa to? Laguku Tiket Swarga. Nah, sepiro nadane? Enak iki ya. Ngisore sithik, kedhuwur niku suara putri iku. Na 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 sampeyan ya. Apa kok kliru kono gak paham ya. Suwarga tansah mengolawa terus biasana. Jamaah ini malah merem-merem. Ayo Bu selawatan, mboten saged toh? Ya Allah, ya Allah. Siang pantara. Astagfirullah. Apa ganti kuwi ae? Astagfirullah. Anu selawate sing gampang ya ya Rasulullah saged Bu, Pak. Jajal latihan sik. Ya Rasul. Sik Mas, ben latihan sik Mas. Terus sa. Ya, terus. Ya Rafi'as. Ni. Oh, ya Allah. Anu Mbak, manut kono ya, manut pengunjung ya. Wah, kene petentengan kono malah liar-liar. Ya Rasulullah nggih. Ya, sing selawate banter ikhlas tak dongakno ndang iso ziarah Mekah Madinah, kaji umrah sak putra wayah. Utange ndang lunas berkah selawat, rumah tanggane tentrem, anake soleh solihah, sedane husnul khatimah. Sing gak selawatan tak dongakno muga-muga gak apa-apa, gak apa-apa. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Wah, ya mau enak tenan kok. Pripun kok wis wengi ya? Pun wengi lho, Pak lho. Wis jam 11 kurang 9 menit iki, dereng ding jam 11. Sing kuat nggih, Bapak Ibu, nggih. Dados kula wangsuli, Bapak Ibu, monggo mumpung sih teng donya niki kita berusaha memasuki surga dunia. Ngoten nggih. Pripun carane? Disetel atine sing ayem, sing bungah, ya Bu ya. Setuju nggih? Penting niki. Aja susah. Carane piye ben bungah niku? Sadurunge kula teruske ayate, Pak, tak enggokno sithik ben paham. Soale padha-padha rung roh swarga ki kaya apa, tapi kesane swarga iki panggonan sing nyenengno. Ora ngoten nggih, Pak? Sing nyenengno, damai, nyaman, gak sedih, gak enek wong nesu teng swarga niku. Mulane ning donya ki ngamukan ku tekan kono ya gak iso nang swarga. Swarga isine wong ngamuk ora di Senen iki kok sing mlebokne rene sapa, ora ngono kok. Ngertos nggih? Ayo sing difokusi teng donya ki dirasakne kaya nikmati swarga. Carane bersyukur, Bapak Ibu. Rumus niku pun gak iso dihindari. La in syakartum la azidannakum wala in kafartum inna adzabi lasyadid. Sapa sing gak apa dalil kuwi? Angger bersyukur ora ditambahi nikmat. Ngeten. Engko tak aturi ilmu gampang diapalne. Resepe urip ayem nggih, Bu, nggih. Sing ana disyukuri bareng. Sing ra ana aja digoleki. Ayo, sing ra ana, sing turah didum. Kok guyu ta? Ayo diapalne, sesuk testing lho. Baleni, baleni, ayo. Sing ana disyukuri. 1 2 3. Sing ana disyukuri. Sing ra ana aja di, sing turah didum. Praktek ning ora ayem. Lho, iku kehidupan sehari. Contoh ya, contoh, tak aturi contoh. Panggung kula niki king mriku ketinggal, Pak, Bu. Meja kula ketinggal nggih. Lho Bu, kula kalih panitia disuguh wedang kopi, wedang jahe lho. Niki rak rezeki kula to. Nah, aku pengen ayem, Pak. Ya iki tak syukuri to, Pak. Sing ana ki lho, tak syukuri, ngertos? Ngene iki ndang tak ombe, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Bu. Bu. Ngeten niki sing ngladeni kula bungah apa susah? Seneng apa susah? Seneng. Wah, seneng aku lega. Nek sing ngladen seneng, Allah nggih seneng, Bu. Ngeten niki Gusti Allah ngene, Makruf. Panitia ki mau ngeterke rezeki ki sing ngandum aku. Nek mbok ombe tak tambahi. Syukuri ngoten niku, Bu. Saged paham, Pak? Mare sing mbok pikir utang terus kok. Nggih. Aku rasah goleki sing ora nomor loro, sing ra ana aja. Aku nek golek sing gak ana ya kacau no, Bu. Jane kene iki apa gak usum wedang-wedang teh apa degan ngono jajal lho. Engko rak kono, Pak, garek ngokop kok gambleh ra ngono. Ngaji ngeten iki paham, Pak? Iki tenanan lho, Bu. Yo yo kudu main rasa lah. Minimal dhek gelo. Wah, tuas ra tak suguh teh. Lah ngono. Aku gelakne dheke. Ngertos, Bu? Ngene iki Allah ya ngene. Makruf. Panitia ki mau ngeterno. Rezeki sing ngandum aku. Gak mbok tampa, gak tak weni neh kowe ngono lho. Aku ya wedi. Syukuri ngoten niku, Pak. Kok ketoke gak makno to ngaji ngene. Paham mboten, Pak? Ayo diapalke. Sing ana disyukuri, sing ra ana rasah digoleki. Pak, upamane esuk-esuk wis disuguh buke sarapan, wis enek sego, lawe, sambel pecel upamane, wis karo tempe ya wis, Pak. Iku ndang dinikmati, bismillahirrahmanirrahim. Syukur apal dungane. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Nek gak apa ya bismillah ya, Pak ya. Dinikmati mau, rasah mikir kono-kono. Syukur sampean ngaturke matur nuwun, muga-muga sing masak iki dilebokne swarga. Muga-muga sing nandur pari. Kan sego iki saka pari ya, Pak. Kan wong kabeh niku, Bu, sing ngladeni sampean. Sing nyambel muga-muga di ngapura dosane, sing nandur lombok muga-muga mlebu swarga. Dah apike Gusti Allah dah senenge karo sampean. Rasah goleki sing ora ana. Bu, gak enek endok-endok ngono ngene jajal. Sing wedok ya anyel kene endokmu tak gorenge rak malah ngono. Anu, paham nggih, Bu? Iki oh gak guyon mung lucu, tapi iki ilmu tenanan. Ayo sing ana disyukuri, rasah goleki sing ora ana. Nek mathuk ora mathuk ya wis. Mathuk nggih. Sing nomor 3 mau apa? Sing turah didum. Aja dilebokne kulkas. Lho nggih no, Pak. Oh, mlebu kulkas ini nek panganan buah ben awet monggo. Panganan mateng lho, Bu, turah lebokne kulkas didum ah. Nek mathuk rezeki kaya banyu, Pak. Rezeki kaya banyu, apa meneh duit. Bu, Ibu, duit niku kok duit niku banyu niku sing sae banyu mandek apa banyu mili? Mili, mulane tembunge mili kan mengalir to. Dananya mengalir kemana ngono to, ha to? Aliran dana, dadi duit iku kudu mengalir, aja mbok ndekno. Dadi setruk engko malahan. Terus turah didum ngono. Iki to, Bu, iki engko terus tang aku ki yo gak entek. Iki engko yo gak mungkin tak entek, wetengku yo ra muat ngono lho. Iki engko ora mungkin yo entek yo ora, iki yo entek. Lah iki kan turah. Yo didum mbah engko tak wehne sapa, mosok tak go mulih. Mas tulung golekne plastik, Mas. Tak adahane go mulih. Engko rak pengunjung, ya Allah amit-amit Pak Ma'ruf kere rak ngono kok. Ngertos? Turah ki didum. Wong iki wis do batin, aku kok iki ngono wis do batin. Heeh to? Aku biyen dadi santri ya ngono kok. Aku derek kiai wis mesti seneng sisane. Paham ya, Bu ya? Baleni baleni. Pokoke sing ana disyukuri. Terus sing ra ana aja digoleki. Mathuk? Sing turah didum. Nomor 2, iki jek enek neh nek atine pengen ayem. Nuruti kepinginan, ora di kepinginan apa? Ngukur kekuatan. Ayo diapalke, nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Paham Bu ngeten iki? Nek ora kuat aja ne. Urip niku sing penting fungsi dudu gengsi. Piye piye? Mathuk nggih? Wong iki ndek pinginan monggo ning ngukur kekuatan. Kaya wingi pamane lebaran, waduh, kengko aku leh silaturahmi ning gone dulur piye ya gak ndek kendaraan. Ah, tuku pit motor anyar. Oleh, nek duwe duit monggo, gak dilarang, Mas. Pit motor anyar rego 40 juta boleh nek kuat niku mboten dilarang. Sing gak kuat iki lho, Pak, aja terus nekat gara-gara gengsi iku sing marakne susah. Gak mathuk piye. Mathuk ya, Pak ya. Dedet mang yuta ya aja pengen pit motor anyar, Pak. Tuku Grand-Grand lawas entuk to, Mas? Grand entuk to 5 lho, ngerti entuk. Wong fungsine padha, tegese fungsine padha ki pit motor anyar ditumpaki watu alang teko Ngawi ya iso. Pit motor lawas watu alang Ngawi ya teko. Malah numpake malah ikhlas, ora kreditan kok. Nggih to, sing wedok iso ngamplok. Aduh ya Allah, sikile ditampar karo nyanyi-nyanyi betapa hati rindu. Turun dalan. Pada dirimu duhai kekasihku turun dalan. Asik, ayem swarga ngono kuwi. Dilanggar mobil wes ngono gak susah, malah sing lanang rasah susah kae rung lunas. Enak iki. Allah. Ayeme ngono kuwi ndahno. Paham omongan iki paham ya, Bu? Monggo iki dipahami. Baleni nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Nek gak kuat aja nekat. Sing penting dudu gengsi. Nek nuruti gengsi susah. Aku tau roh, Mas. Kan enek wong kon ngiring manten lho, kon ngiring manten. Lah sing digawe kan wong sugih, Bu. Ketoke ndeke gengsi mbah-mbah. Lah ngiring manten nyilih gelange tanggane ngono. Kene ya usum, Bu. Entuk apa? Gelang silihan dipamerno. Lah iring-iringe ndek nunut kancane to. Lah akhirnya teko nggon resepsi kudu mulih ae. Lah sing dinunuti ya moh. Ayo tang mulih gah. Aku ngenteni rampung aku. Lah kok kesusu mulih salah apa? Gelange dienteni lho. Ora usah, saeneknya. Paham ya, Bu, ya? Paham ya, Pak Ge? Aduh, sing penting fungsi, dudu gengsi. Pengen tuku TV sing gedhe, pokoke cara agama nek kuat gak dilarang. Mung nek gak kuat aja nekat niki lho, Pak, sing kadang-kadang tiyang nu do nuruti gengsi, akhirnya susah. Bener to nggih? Wong TV cilik nu gambare ya padha sing gedhe, Pak. Paman sama nonton Indosiar, isine paman apa? Dangdut Akademi senengane ora ya padha. Mosok sing TV cilik terus iklan terus ngono. Ya ora, yu TV ku gak enek dangdute kaya nggonamu. Lah TV cilik ya ora sedeng dileboni dangdut arep. Omongan apa iku? Nggih, paham nggih? Aku kok pengen tuku jam rego 100 juta. Nek kuat monggo, gak dilarang. Sing gak kuat pesen kula, sak duwene wong 100.000 rupiah ki jam ya wis apik lho, Pak. Wong fungsine padha. Jam larang ya iki jam 11 upamane. Engko sing jam murah ya jam 11 ya padha. Mosok lagi jam 8 ngono. Jamku tek suwi mlakune gak kaya nggonamu. Lah jam murah ya kalem arek. Apa iku? Anu saged ditampi nggih, saged nggih. Sing penting fungsi, aja nuruti gengsi. Setuju, Bapak Ibu? Terus pertanyaan, sing biasa gengsine dhuwur niku wong lanang apa wong wedok? Wong wedok apa wong lanang? Ngaku ya, Bu, ya. Sing gengsine dhuwur wong wedok, Pak. Mulane bapak-bapak kudu paham. Piye ya wong lanang sing gemati karo wong wedok. Gengsine dhuwur, wong wedok gengsinan. Aja tersinggung, Bu. Wong wedok ki srandal elek, gengsi. Ayo klambi elek. Omah elek. Sepeda elek. Gulu gak dikalungi. Kuping gak dianting-antingi. Lengen gak digelangi. Driji gak dicincini. Gengsi, wajah gak dipupuri, gengsi. Wong wedok nu ngoten niku. Bener ta, Bu? Mula nek dandan suwi, Pak. Wong wedok dandan suwi. Wong wedok ki moh kok tampil apa? Tampil ino rendah moh, ketok asor, ketok melarat moh wong wedok niku. Moh gengsi. Mula ngalor idul gawanane tas ngono to, Pak. Iku kan ketok kaya wong sugih, duwite akeh ngono. Padahal isine iki PPO, Romason, turahan snack. Gitu, Bu. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Nggih, kula nek dandan suwene ra umum. Wong arep jagong lho sing lanang sing ngenteni ning jaba udut entek pirang-pirang semidok sak jam lagi metu, Pak. Wis cantik ya rong pede ning dalan roh kaca cek ngene neh. Ora pede wong wedok niku. Arep gonceng pit montor cek nekuk spion neh. Ngoten wong wedok niku. Bener to, Bu? Pak mobil cek buka HP, cek kurang pede. Mulane biasane ngapunten rumah tangga yang diuji ekonomi biasanya sing gak kuat ya wong wedok biasane. Biasane lho. Pak, kowe gak pengen omah apik, oh biasane wong wedok. Sing lanang meneng ae. Gak pengen pit motor apik oh, Pak, gak pengen anake golek gak wis ngoten niku. Wis Bu, urip sak enake gah, nek gak golek duit aku tak sing lunga golek duit ya. Wong wedok ngono biasane, Pak. Ujian. Nomor loro, nek diuji sugih duit biasanya sing gak kuat ya wong wedok biasane. Nggih Bu, angger omah-omah kok sing wedok asile luwih akeh timbang sing lanang. Iku nek imane gak kuat, sing lanang ya terus ra kajen. Terus gak patek duyan mangan, terus angel turu, terus kuru terus opnam. Mulane syukur ya Bu kaya ngeten nggih, digawe ayem. Lah kadang do nuruti gengsi kok, Pak. Tanggane tuku apa, aku kudu iso lah kuwi marai. Aja. Sak mampune akhire nekat do kredit. Ngoten to, Pak, gitu? Nggih, kredit ki cara agama ya oleh, ora dilarang, tapi balik mau, Pak, kuat apa ora ngangsure kan ngoten lho semestine gitu nggih. Aja mung nuruti gengsi. Nek setuju nek kredit iki pamane pegawai negeri ya rada enteng wong garek motong gaji. Lah sing gak di penghasilan tetap susah no, Pak. Wong kredit ki angsurane kak mesti, gitu, Bu. Tanggal 10 terus, pamane setorane 500 terus kok gak oleh, wah. Dene gak di penghasilan tetap ya susah. Wong kredit gak entuk loro. Paham, Pak? Wong kredit gak entuk loro, nek loro gak iso nyambut gawe sampean. Gak nyambut gawe gak entuk hasil, lah setormu piye? Utang neh. Lha jajal lho. Nggih. Baleni, baleni. Nuruti kepinginan, ngukur kekuatan. Setuju nggih? Urip ki sing penting fungsi, dudu gengsi. Tansah syukur. Tak tembangno, aja do turu kok aku isin lho. Urip kudu tansah syukur. Setuju? Setuju? Ati kudu nrimo sepiro pandume Gusti. Ngaten nggih? Ana donya ayo urip sing prasaja. Tibaan lagu apa iki? Gubuk Asmara. Ya gak apa, Mas. Yen lewat aku kelingan ya. Mungkin ya seneng ya. Bisa, Mas, ya enak ya. 1 2 3 4. Monggo Bapak Ibu selingan kok, kula derekne kok diwangsuli. Urip prasaja, Pak, tak ganti. Jamane wis makmur tenan, murah sandang uga murah pangan. Alhamdulillah, alhamdulillah, tansah syukur mring Pangeran, mergo urip sarwa kecukupan. Aja padha leluwian dadekake urip ora tenang. Alhamdulillah, alhamdulillah, kudu bisa ngajakake jumbuh karo kebutuhane. Bondo donya mung titipan, aja nganti nggo ambur-amburan. Namung pengin nglecer dolan direwangi do golek utangan. Ngono iku ra prayoga, mula enggal padha ditinggalno. Ya kudu urip iku sing prasaja, amrih bisa uripe sekeca. Kak selawat salatullah salamullah saged, Bu. Ala. Kaya wong mantu, Mas. Enak nggih, Bu, nggih. Ngapunten, Pak, kula niku soalé nggih seneng nyanyi nggih, dasare wong Jawa. Nggih dipeseni almarhum bapak kula, bapak Mara Sepuh nate pesen, "Le, kowe le napa ngertos le nggih mriki? Le napa cung nek mriki? Le, kowe iki wong Jawa ya aja nganti ilang Jawamu." Dadi kula ya nggih kula estokne, kula gak diestokne anake jaluk neh kacau aku. Dasar mulane pondoke tak jenengke Wali Songo, dadi kan Jawa, Bu. Kula seneng kok pitutur Jawa, tembang Jawa, pancen ya Jawa asli. Pitut napa? Petung Jawa sing ngangge, Pak, kula. Dadi santri kula nek dadi manten tak tekoki weton barang. Aja nganti ging wage karo. Oh, kene yo enak ya berarti ya. Nggih Jawa asli ya. Asli Jawa. Aja ngece, Pak, mosok kuning ngene Cina ngenyeki. Diteruske, Bu, wis jam 10 iki. Sik kuat. Dikuatke kae, Pak. Ngimbangi. Nek nonton TV kan kuat teko jam 3 barang. Nggih to? Tunggu toko sedina ya betah. Ngoten. Lah nek ngaji ya dikuat-kuatke lho. Dimpet. Wingi tarwah ya golek sing cepet tok piye nggumun aku. Mbok nek urusan akhirat kok ngono. Buka HP sak jam betah, buka Quran 5 menit itu turu. Ya Allah. Tapi cek kuat ya, cek kuat ya. Nggon niki penting kula aturke Bapak Ibu ngrasake swarga ning donya. Bersyukur. Lah niki tak teruske ayate tandane wong sing manggon swarga, Bapak Ibu. Tandha ngertos nggih tandha nggih. Tandha niku biasane ya cocok. Upamane ibu-ibu teng peken mundhut buah, pelem iki mateng pontah enek tandane to, Bu? Enten, dipijet kok empuk, diambu kok seger berarti mateng. Biasanya cocok niku. Tandha. Dipijet kok atos, diambu kok gong enak berarti entah. Dipijet empuk, diambu nek gak enak berarti heeh, lah biasanya cocok niku. Lah tandane napa wong sing manggon swarga sing atine ayem niku wau? Alladzina yunfiquna fis sarai wad dara. Ayat berikutnya niku wong-wong sing gelem nginfakne rezekine, Bapak Ibu. Sae wontene wekdal longgar napa dene sempit, baik di waktu lapang maupun sempit. Niku wingi dipraktekne, Bu, pas bodo niku. Bang delok bodo ra gak wong susah. Mbah sing sugih ya mitrai putu, mbah sing melarat ya mitrai putu. Sedekah to? Sing putune gak mara malah gelo. Wingi bodo niku wah luar biasa niku. Ning mung 2 dina tok jane ngono kuwi terus kok. Yunfiquna fis sara wad dara. Monggo Bapak Ibu, sedekahe ditingkatke nggih. Nggih. Carane pripun ben sedekah niku kersa? Ya anu kaya wau kula aturke. Dadi sedaya niki titipane Allah, aja dianggep weke dhewe. Wong bondo ki titipan e, Bu. Titipan ku ya dudu weke dhewe, mlane ngeculke ya kudu sing lega. Ora ngoten to nggih? Kaya tukang parkir kuwi ikhlas ora karuan. Sugih gak sombong, melarat gak susah. Esuk-esuk titipi mobil 20 ngono ya biasa, wong dudu weke dhewe kok. Dijaga, engko dijikuk sitok-sitok entek ya gak susah. Wong pancen mung titipan, ra ngoten to? Jajal ati dikondisikan ngoten ora sedekah ya ikhlas, ngoten. Bu, Pak, sedekah ki abot apa enteng asline? Abot apa enteng, Bu? Gayane ora kotakin pakai tek turu nek. Mbok jujur kaya Pak e abot apa enteng, Pak? Abot wong cetil. Sik engko sing bener piye sik tak jelasne to. Kabeh bener, Bu. Ya abot, ya enteng. Jelaske mboten? Abote teng pundi, entenge teng pundi ngoten nggih? Sedekah niku, Bu, jane gak sedekah tok, ngibadah lah. Entenge teng raga. Raga ngertos sih raga. Raga niku fisik. Entenge teng raga lah, abote teng rasa. Ngertos rasa? Jero ati mriku. Engko diapalke, entenge teng raga, abote teng ra, abote teng ra. Lho, kualik ngono ya. Ayo to diwalike kok gak melu kualik. Nerakne ya karo mikir to. Abote teng rasa, entenge teng raga. Contoh mirsani kula. Pamane nek kotak infak, kok kono mlaku ngono to, jenengan batin terus niat. Aku engko arep sedekah. Nah, begitu kotake plek nang ngarepe, jenengan terus dudut dompet. Lur. Iki raga apa rasa? Raga. Abot apa enteng dompet niku? Pirang kintal to kok abot lho. Enteng to? Terus buka duit biak, abot apa enteng? Dudut duit lur, abot apa enteng? Enteng. Bareng kok abang. Kok guyu to? Berarti paham. Bareng sing mbok dudut abang, rasane muni, "Oh, aja kuwi." Paham nggih, paham nggih? Kleru kuwi, sesuk nggih arisan lho, mendelep neh ngono, Bu. Ayo paham, paham nggih? Dudut lur kok biru 50.000. Aja kuwi, kleru ya. Ngono nek sik ana. Mendelep neh. Akhirnya duit ragil prucut 1000. Paham nggih, paham nggih? Kuwi nek wong cetil, Pak, jek muni ngene, sedekah ki sunah ora wajib, tur ya ora kudu saiki, liya dina ya ora apa-apa. Delepno neh. Kotake ndang disurung, wis gak sida sedekah. Wong ngene iki ketoke nang swarga patut mboten? Patut mboten? Mboten. Sing patut sing lomo. Kok gak mathuk to? Ayo Bu, dipraktekne teng rumah tanggane dhewe-dhewe, gawe baiti jannati nggih, rumahku surgaku. Angger sing lanang lomo karo sing wedok, ora ayem, Pak. Nggih. Mulane kula sering matur to, bapak-bapak, nek jenengan kagungan arta ngoten niku aja dicekel dhewe, Pak. Nek sing bojo lho, duit niku sing nyekel ben sing wedok. Wong wedok ki senengane duit. Bu, ketoke rungokno kuwi jare. Nggih, dicekel nyenengne bojo, Pak. Wong wedok niku nyekel tok, aja-aja mbok haki, Bu. Iki duitku gak oleh. Nek sing golek duit bapak ya kuwi duwite bapak. Ngono lho, paham ya? Sampeyan nyekel tok kan wis seneng to, Bu. Mosok gak titen, wong wedok nek nyekel duit langsung wajahe bersinar lho, Pak. Omongane renyah, tawa-tawon. Teh apa kopi ya, Pak? Genah nyekel duit ngono kuwi. Nek gak nyekel duit ya kudu ambrol ae wis. Anake diamuk ngono. Ayo adus ora, arep beler kaya pakmu dikeplaki ngono modele. Ngono, Bu. Lah engko ibu nek nyekel duit tugase mblanjakno. Wah, praktek rapi. Wis disetel. Wong lanang aja blonjo, Pak. Rusak engko. Wong lanang nek blonjo gak golek barang, golek bakul ayu. Gak bahaya ta? Bener nggih? Nek wong wedok kan pinter. Nah iki, Ibu, perkara blonjo. Jenengan pengen dadi wong sugih apa wong melarat? Sugih apa melarat? Nek pengen dadi wong sugih, nek blonjo, Bu, aja ngenyang. Oh, nggih, blonjo tuku sawah iki gak blonjo, Pak. Blonjo ki tuku barang sing regane murah-murah niku lho nggih. Nek tuku sawah ya ngenyang to ya, larang kok ya. Blonjo, blonjo ngertos, Bu? Ora kok ngene, serius. Engko nek blonjo gak ngenyang kok terus dadi wong sugih, gak ngono, Bu. Jenengan iki nek blonjo gak ngenyang otomatis status wis dadi wong sugih mergo perilaku wong sugih ngono kuwi, ngeten lho. Nek blonjo gak tau ngenyang. Bapak Ibu nate blonjo teng Mat? Nate teng Mat? Blonjo teng Mat nate, Bu? Alfamart nate? Ngenyang mboten? Sing blonjo biasanya wong sugih wong melarat. Lah iya, praktekno. Iya, Mas. Cocok nggih. Iki tenanan, Bu. Contoh, Bu, jenengan neng pasar nggo duit 100.000. Terus enek wong dodol sayur, dalah jenengan ngertos wong iki gak patek mampu. Mbah, gek sepuh. Kacang ki regane pinten, Mbah? Sauntil gangsal ewu. Langsung mang buntelke gangsal 25.000. Gak usah kenyang. Lah niki kangkunge niki nggih gangsal ewu sauntil. Anu mang buntelke gangsal 25. Dhite cek pira, Bu? Cek 50. Lah bayem niki sauntil pinten sami nggih gangsal ewu. Mang buntelke gangsal. Cek pira duwite? 25.000. Wis gak apa-apa. Wis jenengan bayar. Matur nuwun, Mbah. Wong sugih ngono kuwi ngono lho, Bu. Ngertos? Kok gak mathuk to? Ibu. Sing kula critakake niki wau nek jane iso ngono, bedhekan. Sing dodol kira-kira susah apa seneng? Jenengan nyenengne wong niki lho, disenengne Allah. Urusan karo wong iki ngoten niku. Mulane aja nggelakne wong, kuwi digelakne Allah. Aja nglarakne wong, dilarakne Allah. Aja nyakiti wong, disakiti Allah. Ngertos nggih? Nesu ki oleh, sing gak oleh nesoni wong. Ngertos, Mas? Nek nesu dhewe ning kamar ngucuk monggo ngilo dhewe ngono, Bu. Gak enek sing mbok gelakno, gak ana sing terluka. Nek wis urusan karo wong ki urusan karo pangeran masalahe, Pak. Nggih. Paham nggih, paham nggih? Jenengan ora guntur langsung bae. Alhamdulillah, masyaallah. Ora rasah mbok jaluk ora langsung muga-muga rezekine tak langsung donga. Jajal nek gak mathuk tak walik. Godet 100. Mbah, kacang regane pinten iki sak until? Gangsal ewu. Larange ya Allah. 2000 ya, Mbah. Ora, bungkeng-bungkeng e kok. Mosok wong sugih ngene apa? Nggih, mathuk nggih. Mbahe sing dodol ya gelo. Akhire gak sida tuku malah ngorak-ngarik maido ora tuku lho tambah gelakne wong. Kita sampean ngenyek kacang nu sing tersinggung Gusti Allah lho, Bu. Mergo sing gawe kacang ki pangeran. Ngene apa mboten? Ya kudu tekan lho, Pak, nek ngaji ben otok pangeran ben ayem. Nek gak sambung Gusti Allah apa ya iso ayem ati niku ya, Bu ya. Engko tak dongakne rezekine kathah jenengan. Dilatih sesuk. Lah ora sosok ngantek mah itu. Apa pelem sak upil-upil, pelem kok sak upil terus irunge sepira? Aduh jan masyaallah, mbok rasa ngono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Tak baleni tandane wong sing manggon swarga, wong sing seneng sedekah. Iki gak perkara akeh sithike, Pak, ora. Wong sedekah sesuai karo kemampuane kita nggih. Sing penting sedekahe ngoten. Ya kaya endhok iki lho, Bu, gedhe cilik kan delok sing endhok sapa, pantese kan ngono. Endhok kok gedhe, endhok banyak ya pantes to. Kok cilik? Lah manuk emprit kan ngono. Lah nek diwalik piye? Mosok banyak endhoke sak endhok manuk emprit ya lucu. Sing ngesakno malah manuk emprit kon endhok sak endhok banyak ya ora iso. Jahitane 17 malah. Ngertos nggih, ngertos nggih. Muga-muga rezekine berkah, dadi wong lomo Allahumma. Kula aturke manfaate sedekah. Cek kuat mirengke Bapak Ibu. Ben mantep nggih. Jane niki kantun bulan-balen niku kula sering matur siji wong sedekah niku jembarke rejeki. Allahumma. Mang delok to wong lomo ora gak tambah melarat. Ngoten lho, Mas. Nomor loro, sedekah niku marakne slamet. As-shadaqatu tatfa'ul bala. Sedekah iku nolak bala. Sedekah nolak bala. Mirsani kula, sedekah nolak bala. Ngene prakteke sedekah sik apa balak sik, Bu? Sedekah sik. Lah awake dhewe sosok walik. Wis kadung kena balak lagi mbok tolak ngono lho. Ngertos nggih? Padha-padha mlebone nang nggon sikil tapi nek kaos kaki karo sepatu dhisik sepatu niki ya lucu, Bu. Kudu kaos sik. Ilmu iki kudu pas, nek gak pas ya cara nembak gak kena. Mula angger lomo mesti slamet, yakin wis to. Aja pilih-pilih lomo. Pamane di kanca kok nakal gaene nyolongi, mang lomani ora gak nyolong. Wis diwehi kok nyolong. Ngertos, ngertos? Paham, paham nggih? Heeh. Nomor telu, sedekah niku marasno penyakit, Pak. Kathah niku. Enek ta wong lara kadang diobati dokter gak sehat. Matur Mbah Yai malah kon sedekah. Mintang sedekah ana slametan, njaluk donga kanca-kanca, waras-waras, sehat tenan. Enten mboten, Pak? Enten. Ning ya enek masyarakat jeneng wong akeh, Bu, watake ora padha. Enek wong sedekah pas lara tok nggih enten kok. Ngantek tanggane titen muni ngene iki, kok suwi gak lara neh ya. Naudzubillah min. Nomor papat, sedekah niku ndawakne umur, Bapak Ibu. Pengen panjang umur mboten, Bu? Sing lomo. Kula sering ngasih contoh, kok uwong to? Kewan iki lho, Pak, nek lomo umure dawa. Jenengan duwe pitik kok ngendokan, yo awet gak mbok beleh wong ngendokan kok. Ngerti yo malah dipakani ndoke ben gedhe. Paham ya, Bu ya? Pitik sing dibeleh, dibetheti, digorengi, pitik nelekan tok modele. Wit-witan nggih ngoten, wit apa sing lomo. Nek teng luar Jawa biasanya kok nggih contoh anu, Pak, sawit. Sawit itu kan nggon sawit lho nggih luar Jawa niku. Sawit ki lomo banget, mula ya gak diketok. Wong 2 minggu panen, 2 minggu panen lomone ra umum iki. Ya umure dawa. Paham nggih omongan iki, paham nggih? Wit sing diketok-ketok, dipecel-pecel, wit sing gak nyenengne sing nandur, ngoten lho. Lah wong ya padha ngoten. Mulane Kanjeng Nabi dawuh as-sakhiyu qaribun minallah, wong lomo ki cedhek karo Allah. Allahumma wa qaribun minan nas, lan cedhek karo menungso, wa qaribun minal jannah, lan cedhek swarga, wa ba'idun minan nar, lan tebih saking neraka. Amin Allahumma. Lah sewalike wal bakhilu, dene wong bakhil, apa bakhil cara mriki? Cetil, pelit gitu. Niku ya sewalike ba'idun minallah, tebih saking Allah, wa ba'idun minan nas, tebih saking menungso, wa ba'idun minal jannah, tebih saking swarga, wa qaribun minan nar, lan cedhek neraka. Naudzubillahi min. Nek pituture wong Jawa niku lho, Pak, sering tak aturne to, pager mangkok luwih kuat tinimbang pager tembok. Ayo diapalke. Pager luwih kuat tinimbang. Gimana gak dijelaske ya kacau teko pagere digempuri kabeh kok. Ngertos mangkok nggih? Mangkok niku wadah panganan, Pak. Maksude wong sing seneng weh-weh. Senajan mung panganan sak mangkok. Kenapa kok panganan, Pak, sing contoh? Mergo panganan ki penting, Bu. Jenengan gak ndek sepeda motor, gak dadekne mati, Mas. Gak ndek omah, gak jalari mati. Tapi nek gak mangan iso mati. Lah ini panganan penting. Mula nek tekok kanca, Mas, aja tekok salat tok, malah tersinggung lho. Kowe wis salat apa urung? Tersinggung kadang-kadang. Oh, ngenyek iki urusanku ngono. Tekoki wis mangan urung ngono. Urung, yo tak jajakne. Wuh, mesti belok wong ngoten niku. Mathuk ya, Pak. Mangan urung, urung. Mbok jak gak tekok tok ya aja. Mulane sing contoh mangkok. Maksudnya piye? Wong seneng-seneng weh-weh, uripe kuat tinimbang dipager tembok ning wonge cetil. Ngono lho, Bu, karepe. Paham nggih? Jenengan iki nek lomo lah, omah mbok tinggal seminggu 2 minggu aman. Sing jaga tanggamu. Rasah ngingu asu ra usah. Aman aman. Engko nek maling mlebu lak tangga, "Sapa kuwi? Tak ajar lho, tak ajar lho." Ngono. Padahal gak mbok peseni lho. Mung mbok pageri mangkok ngono tok. Paham, Pak, omongan iki, Pak? Wong Jawa niku ilmune top tenan niku. Nek wong cetil ya lah omah tinggal lunga seminggu ya entek. Nek maling mlebu malah, "Eh Mas, dalane gak kono, kene lho. Aku apal, entekno, entekno," ngono malah. Naudzubillah min. Muga-muga rezekine berkah ya, Bu. Tak cepetno wis arep jam 12 iki. Oh, wis 10.30 iki, cek kuat, cek kuat. Bacute ayat tandane wong sing swarga wau, Bu. Wal kadhiminal ghaiz. Orang-orang yang bisa menahan amarah. Ya, nahan emosi, gak muringan, gak nesunan. Walaupun kula aturke nesu ki oleh, sing penting aja nesoni wong ngoten. Wis urusan karo wong niku medeni. Ngoten ditahan. Ngoten nggih. Terus nomor 3 wal afina 'anin nas, dan orang-orang yang memberi maaf kepada orang lain. Monggo Bapak Ibu, nek pengen ayem jadi wong sing pemaaf, ojo pendendam, ndak boleh, Bu. Memaafkan kesalahan orang lain, rasah pilih-pilih. Bu, Ibu, jujur, jangan nate nggelakne tiyang mboten? Pengen di ngapura ora? Tak walik, tau digelakne wong? Ngono kuwi di ngapura ora ya? Lho meneng lho, jajal lho. Piye? Piye toh? Pak, halo Pak, Bapak. Jujur tau nggelakne wong mboten, Pak? Pengen di ngapura? Tau digelakne wong? Di ngapura ora? Lho kok gak muni? Ya kudu no, Bu. Wong ki padha, Pak. Padha, padha wonge, padha uripe, padha titahe Allah, padha kabeh. Rasa ki ya padha. Kuwi jenenge ilmu tepa. Tepo slira, nek moh dinyek ya aja nyek. Lah ngono to, Pak. Nek moh diece ya aja, nek pengen di ngapura ya gelem aweh ngapura no, Bu. Piye dek gak matuk. Nggih, harus memaafkan. Kuwi jenenge rahmatan lil alamin. Ngeten. Wallahu yuhibbul muhsinin. Lan Allah iku seneng karo wong-wong sing tumindak sae. Monggo Bapak Ibu sareng-sareng kita ikhtiar dados tiyang sae teng donya ben ngrasakne suwarga. Allahumma. Lah tiyang sae niku tiyang sing kaya napa? Jare Kanjeng Nabi, tiyang sae niku man ahsana man asaahu. Wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Baleni, wong apik iku wong sing iso ngapiki wong elek. Nek ngapiki wong apik niku lumrah, Pak. Ngapiki wong elek niku luar biasa. Kok ketoke gak setuju toh? Pak, jenengan dijajakne kanca, terus mbok bales mbok jajakne ngono kuwi apike nggo napa? Mung ijole ngono ae. Tak balekne tok to, Mas? Ha to, Bu? Sampean dipijeti terus genten mijeti rak mung balekne tok. Mula Kanjeng Nabi niku tiyang sae napa mawon? Sae mergo Kanjeng Nabi niku nek dielek-elek balese sae, ngono lho Bu mergane nggih to? Nggih. Kanjeng Nabi pernah diidoni wong, bales mboten? Lah mergo gak bales kuwi lagi ketok apike ngoten lho, Pak. Ngene iki ana sing batin kok kuwi rak nabi ngono, ana sing batin. Aku rak dudu nabi lho, awake dhewe kan umate rak ya tiru ya, Bu ya. Tiru ben besok manggone awor. Allahumma. Ayo disetel dilatih wong apik di bareng wong apik di wong elek di wong apik tenan ngono kuwi, Bu. Paham nggih? Tangga apik di apiki, tangga elek top. Allahumma. Paham nggih? Paham nggih? Wong apik tenan niku. Dulur apik di apiki, dulur elek diapiki. Setuju? Kanca apik diapiki, kanca elek diapiki, bojo apik diapiki, bojo di kok dijolne iso kaya sandal diapiki. Wong apik tenan ngoten niku. Muga-muga Allahumma. Engko nek sampean iso ngono, neng ati ayem urip gak rumangsa duwe mungsuh, Pak. Penak napa mboten, Pak? Rukun, ngoten lho enak. Lah nek wong gak rukun nek ngomong ayem ya ngapusi. Jajal sampean karo bojo lagi gak penak, gak luruan, ya ora enak, Pak. Sing lanang nyedak malah innalillahi. Rada ora tak jejeg. Ora enak blas niku. Nek rukun kan enak, nyedak yo ini kene terus awor bila kamu di sisiku was terus meteng neh ngono. Omah-omah kok. Kelawan kanca yo tabarukan bagus tur ya. Kelawan kanca. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Pun Bu, lho pun 10.30 karo tengah jam pisan. Tak dongakno umure dawa, imane tambah kuat, ibadahe tambah meningkat, ning donya uripe mulya, jeng ben teng akhirat muga-muga mlebu swarga. Allahumma amin. Kok ketoke koyo jek kurang ya, Bu? Wis mlebu swarga. Engko tak teruske nek metu neh piye malah. Lah mlebokne angel ya. Sithik eding. Jane nggih sik kathah Pak sing ajeng kula aturke sik kathah, malah luwih apik iki jane timbang mau apik iki. Ha ning wis wengi kok. Piye teruske ngoten? Mah wis wengi kok sesuk acarane kathah. Apa anu e sampeyan undang neh apa piye? Sithik eding ya Bu, dongakne sehat panjang umur nggih. Sakderenge ndonga Bapak Ibu, kula betakne anu Pak, produk saking Wali Songo. Niki dawuhe Mbah Yai. Sekedap ya minta waktu boleh Pak. Riyen kan kula biasane nek ngaji beto kaset, beto VCD, enten sing ngertos nggih? Niku ki dawuhe Yai dados kula kan riyen ngrintis pondok Wali Songo niku kalih Mbah Yai. Mboten bareng nyuwun dana teng masyarakat ngoten, akhire kula izin damel kaset niku pareng. Dadi kula gadah studio rekaman, Bu. Dadi kula ceramah sak sagete, engko nek ngaji ngene tak gawa, tak dol ngoten. Alhamdulillah kok nggih kenging kangge tumbas tanah nggih pondok. Pun nate pirsa Pondok Wali Songo, Pak? Monggo binarak Sragen. Nyuwun dongane, Pak, niki njeng Sabtu niki malam napa niki, malam Kamis nggih. Jeng Sabtu tanggal 11 niki badhe kepanggenan acara Naharul Ijtima, dadi pertemuan pengasuh pondok pesantren sak Jawa Tengah kali pengurus RMI. Nyuwun dongane muga-muga Allah ridho, paringi lancar nggih, manfaat berkah, Allahumma amin. Malah kula kabarke lan nyuwun donga, mbok menawi pengen ngertos, Pondok Wali Songo niki kula damel anu, Pak, damel sub-sub ngoten. Dadi santri niku saged milih jurusan. Sedaya santri ini sekolah formal. Mulai daycare, KB, TK, SD, SMP, SMA. Mung sing mondok, sing asrama niku sing SMP, SMA niku. SMP, SMA Wali Songo. Enten pondok induk, nggih, pondok induk niku sekolahe enjing, terus pelajaran agama nggih enjing mriku. Lah, sore enten ekstrakurikuler. Bakate anak-anak tersalurkan. Sore niku enten olahraga, enten seni, kaligrafi, multimedia, fotografer, macam-macam lah. Ngoten. Muhadasah percakapannya harian bahasa Arab, bahasa Inggris, Pak, kan kula. Niku enten sing nomor kalih mboten napa nggih, Bu, kula umumke sekedap nggih. Mumpung engko timbang jan dikabari wong liya rak malah sok-sok malah keliru sing ngomong kula dhewe. Kali nyuwun dongane. Nomor kalih pondok khusus tahfidzul Quran. Dadi nggih sekolah SMP SMA.